panjenengan sedaya senantiasa berusaha menghadapi dengan penuh ikhlas. Ini salah satu contoh hal-hal yang tidak kita suka. Sakit, lajeng nopo malih nalika diuji, kali bojone, diuji kali anake, diuji kali putune, diuji kali tanggane, niki bentuk ujian, niki bermacam-macam. Dan tidak panjenengan sampun saged sabar dalam menghadapi cobaan dan ujian, insya Allah nalika diuji kula panjenengan muga-muga golongane wong sing lulus ketika ngadepi ujian saking Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila si Kanjeng Nabi Kanjeng Nabi niki dawuh ajaban li amril mukmin inna amrahu kullahu khair. Dadi heran persoalan wong iman itu dari 1 sampai 24 jam urusan ini saya gitu. Napa kok saya nalika diuji seneng tiap bisa bersyukur nalika diuji boten seneng tiap bisa sabar. Jadi ini dalam kaitannya kanggo tiyang sing iman nalika diuji rupa seneng bunga aja sampai panjenengan ninggal syukur nang Gusti Allah. Nalika diuji boten seneng boten bunga aja gampang putus asa. Dadi kedah tetep sabar dalam menerima kenyataan. Lan iki termasuk di antarane tandane wong sing iman dhateng Gusti Allah. Dadi kula panjenengan wis berusaha sabar nalika nrimo bala saking Allah berarti awak dhewe golongane wong sing iman nang Gusti Allah. Mila para setidak-tidaknya dari berbagai macam cobaan dan ujian yang mungkin barangkali kita mengalami, kula panjenengan setidak-tidaknya mampu menanamkan sifat takut dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Setidak-tidaknya menyadarkan bagi kita bahwa manusia adalah makhluk yang lemah, makhluk yang memiliki banyak kelemahan, banyak keterbatasan. Mila kula panjenengan namung mengharapkan pitulung saking Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mila kula panjenengan yo napa berusaha muatno sabar nalika diuji kali Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng wanasbu ala rohok tandane wong sing iman sing nomor kali nalika panjenengan gadahi ingkang kathah jembar gadah kebungahan saking Allah nalika panjenengan fil ma'isyati ing dalem penguripan panjenengan tetep golongane wong sing syukur dhateng Gusti Allah. Dadi tandha wong sing syukur nang Allah niku kados pundi? Siji jarang mengeluh. Dadi sampeyan nek mongso golongane wong sing akeh syukuri nang Allah aja gampang-gampang ngesul. Dadi ngesul yo boleh tapi aja kakean ngesul. Berarti sampeyan nek wis kakean ngesul berarti tandane kula panjenengan boten syukur dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Lajeng napa malih tanda seseorang bisa dikatakan bersyukur kepada Allah? Kula panjenengan berusaha senantiasa nedha nrimo dhateng Gusti Allah.
rizki gak didelok titik akeh, tapi kula panjenengan napa melihat monggo sing paling rizki niku Gusti Allah. Dadi nek panjenengan sadar bahwa pemberi rizki itu Allah, mila kula panjenengan bisa senantiasa berterima kasih kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bisa diwujudkan lesannya digerakkan dengan membaca Alhamdulillah. Tapi tidak cukup hanya lesan digerakkan, tapi harus ada komitmen yang kuat. Ya Allah, kula panjenengan nalika nikmat saking Allah, muga-muga saged ningkataken amal ibadah. Dadi wonten kitab Al-Qiyam niki sampun dipun aturaken supados awak dhewe golongane wong sing syukur nang Allah, siji nganggo lisan, lesane aja bosen-bosen ngucap kalimat-kalimat thayyibah, kalimat-kalimat yang mendatangkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lajeng nek pun saged lesane dados lesan sing ahli dzikir nang Allah, manai kedah menghiasi dengan akhlak-akhlak sing terpuji, dengan tetap iman dhateng Allah, iman dhateng Rasulullah. Dadi manai kedah legowo nalika limo dhateng kodhok Gusti Allah. Dadi sing nomor siji syukur bil lisan lawan ngekek no maos kalimat thayyibah, sing nomor kali syukur bil qalbi lawan hati berusaha kula panjenengan tetep dadi wong iman dhateng Allah, iman dhateng Kanjeng Nabi, berusaha napa at-tahalli kulli fadilah, menghiasi dengan akhlak-akhlak yang terpuji sekaligus at-takhalli kulli fadilah, menjauhi akhlak-akhlak sing boten sae. Dadi syukur bil qalbi niki maknanya luas. Tidak hanya sekedar kula panjenengan berusaha iman dhateng Allah, tapi nalika nimo cobaan ujian apapun bentuknya, kula panjenengan saged legowo nrimo dhateng kodhok-kodhok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila niki nek pun saged nrimo manahe, insyaallah panjenengan berusaha menghiasi lawan akhlak-akhlak sing sae, di antarane tetep kula panjenengan berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dadi tiyang nek nedon iman nang Allah berarti manane kudu legowo, karena dia menyadari sebagai orang yang beriman ketika membaca berbagai macam keadaan, ketika membaca berbagai macam cobaan dan ujian, mereka yang ngaku orang-orang yang beriman dengan cerdasnya mereka mengatakan, Rabbana ma khalaqta hadza batilan subhanak faqina adzabannar. Maha suci Allah, ma khalaqta hadza batilan. Tidak ada ciptaan Allah itu sia-sia. Jadi nalika diuji kula panjenengan kedah golek hikmah, karena di balik ujian ada sejuta hikmah yang harus kita ambil dari ujian tersebut. Iku di antarane kula panjenengan tetep gada manah sing husnudon dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mila manah syukur bil qalbi niku di antarane syukur, karena dia sadar tidak ada sesuatu yang kebetulan di muka bumi ini. Bahkan daun yang berguguran dari batangnya itu tidak lepas dari izin Allah Subhanahu
Jadi nggak ada sesuatu yang kebetulan. Semuanya ala akhdihi, semuanya ala wahdihi, semuanya tentu atas izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan tidak bisa akan hal semacam itu. Makanya ayo kita ambil hikmahnya, setidak-tidaknya kita ambil pelajaran supados awak dhewe tambah eling nang Gusti Allah, supados kula panjenengan tambah idem nang Gusti Allah. Sing asale adoh nggih kula panjenengan tambah idem nang Gusti Allah, tambah sadar menungso sak hebat-hebate menungso boten gadah daya, tidak ada kekuatan, tidak ada daya kecuali hanya berharap pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lajeng syukur fil akal fil jawarih, anggota tubuh bagaimana kita berusaha muga-muga dadi anggota tubuh sing taat dhateng Gusti Allah. Dan di seluruh apa yang ada dalam tubuh kita, kalau sudah berada dalam hidayah Allah, insya Allah kalau panjenengan saged medhoi saking sedaya nikmat maksiat. Dan tidak kula panjenengan sedaya barangkali masih menjalankan dosa, kula panjenengan senantiasa bergegas untuk ajilu, bergegas diuju dan ampunanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lah niki para kanggo dadi teknis asku ala roh, baik dalam keadaan luang sempit, baik dalam keadaan senang, bahagia susah, tetap gelem syukur nang Gusti Allah. Berarti kula panjenengan golongane tiyang sing iman dhateng Gusti Allah. Bila para kanggo tiyang ahli syukur nang Allah, insyaallah adoh saking sifat-sifat sombong, adoh saking sifat-sifat sing bakal awake dhewe. Muga tambah imane tambah kuat, akhlak tambah sae, kula panjenengan tambah dugi dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dadi wong nek wis atine ahli syukur nang Allah, insyaallah manahe iki tambah suwi, tambah bersih, manahe tambah suwi, tambah padang, muga aksal hidayah saking Gusti Allah. Dadi karena kediri rizki teknis ati ahli syukur nang Allah, insyaallah kula panjenengan saged nampi. Mila nek saged kados mekaten, insyaallah awak dhewe golongane wong sing ahli syukur nang Gusti Allah. Lajeng sing nomor 3 wanarto bil qada, ridho dhateng ketetepanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala sejak zaman azal. Dadi kula panjenengan kados pundi agar kita bisa betul-betul ridho dan qada dari Allah. Kula panjenengan kedah sadar bahwa pada saat kula panjenengan sejak zaman azali niki wis ditakdir mulai matine rezeki, jodone dan seterusnya. Lah diteknis panjenengan ridho dan lepas dari Gusti Allah, insyaallah kula panjenengan golongane tiyang sing iman dhateng Gusti Allah. Mila dibiasaken maos raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Wonten setunggal ulama seorang muslim niku harus ridho terhadap 4 hal. Niku diantaranya ridho dhateng apa? Ridho dhateng awake dhewe, ridho dhateng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ridho dhateng awake dhewe niku maksude apa? Menungso
tentunya kalau sadar bahwa manusia diciptakan sebagai khalifah, kita harus berusaha sekuat tenaga ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Ud'uni balighu anni walau ayat. Sak mampu panjenengan sedaya ayo cawe-cawe melok tujuan senajan hanya tahu satu ayat. Ini artinya apa? Mempertegas bahwa manusia diciptakan Allah sebagai khalifatul fil ardi. Makanya kula panjenengan kabeh dipun paringi perangkat sing lengkap, nggih, gadah akal, nggih, gadah manah, nggih, lesan saged tenan, pikiran bisa berpikir. Ini dalam rangka apa? Agar kula panjenengan betul-betul mensukseskan sebagai khalifah Allah Subhanahu wa ta'ala. Setidaknya dalam diri kita harus semangat untuk ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Lajeng napa malih ridho datang Allah Subhanahu wa ta'ala. Kula panjenengan pun yakin, kula panjenengan pun nyekseni nalika kula panjenengan wonten zaman azali Gusti Allah sadurunge ndadosake anak putu Adam niki Gusti Allah sudah janji panjenengan sampun janji dhateng Allah. Nalika Gusti Allah kaglem termasuk di antarane qalu bala syahidna. Jadi nalika apakah hati ini Tuhanmu? Lajeng kula panjenengan sampun jawab kabeh qalu bala syahidna. Niki. Jadi nek wis jawab kados mekaten berarti awak dhewe sudah berada dalam perjanjian Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika Allah tanya alastu bi rabbikum, apakah aku ini Tuhanmu? Kita semuanya sudah jawab qalu bala syahidna. Ini sejak zaman azal. Bila sudah berada dalam perjanjian manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kula panjenengan wis ngakoni bahwa satu-satunya Tuhan yang wajib disembah secara hak kecuali hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Bila kita berjuang sekali la ilaha illallah sampai mati pun kita tetap la ilaha illallah. Sekali kita iman sampai mati pun kita tetap iman. Sekali kita Islam sampai mati pun kita tetap Islam. Sekali kita la ilaha illallah sampai mati pun kita tetap la ilaha illallah. Karena itu komitmen kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ridho kula panjenengan datang alam semesta, panjenengan gadah tugas bagaimana kula panjenengan bisa memakmurkan alam dengan terus menjaga lingkungan dengan sebaik-baiknya. Lajeng kedah ridho datang takdir Allah Subhanahu wa ta'ala sing terakhir kedah ridho datang rezeki yang sudah Allah berikan kepada kita. Jadi tiap ekor sakit ridho terhadap empat hal, ridho tentang Allah sebagai Tuhan kita, ridho tentang Rasulullah sebagai utusan Allah, ridho tentang Islam sebagai agama kita, ridho tentang takdir Allah, ridho tentang alam semesta, ridho tentang rezeki yang menjadi pemberian Allah bagi kita. Insya Allah kula panjenengan termasuk golongan wong sing ridho tentang foto-foto dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nek pun saged mekaten berarti awak dhewe termasuk golongan tiyang sing iman dhateng Allah Subhanahu wa ta'ala. Muga-muga ngaji sedilu betul manfaat fid wa dunya hatta akhirah. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma anfa'na
jahi sayyidil mursalin istajib